Aku sing kating ngis. Oke, selamat pagi guys, bersama kami di Dimas Motor. Oke, bersama Abah Toy ya. Abah Toy, ini teman rekan saya, teman rekan kerja nih. Loh. Weh. Loh. Siapa ini? Loh, Mas, apa Mas? Anu, nyacak, mana sih? Apa Mas? Weh. Mana sih? Waduh, iki gak kondo-kondo guys. Mau mlebu ning kene. Iki apa iki guys? Apa? Iki ono wae guys. Mana sih? Waduh, siapa? Aku iki. Wayahe kondo sih Mas nek mlebu iki Mas. Waduh, ya apa Mas? Ora iki mana sih, guys? Wis. Lho Mas, boleh. Kondo sih nek mlebu lek nyoba cesgreng. Kondo sih Mas. Lah aku pengen mana sih lo, Mas? Di mana sih kita Mas? Iya. Oke, kita. Wis dipanasi durung? Yo wis ajane Mas. Oh, aku mau ngeser nyacak tok. Iki anu, Mas. Tekok sisan, Mas, kok biasane, Mas. Apa sip. Iki jenenge apa, Mas? Mobil Zebra X-Pass. Zebra X-Pass. X-Pass. Yo. Tahunnya piro? Tahunnya piro iki? Woi. Iya, Mas. Tahun 97 Mas. Tahunnya 97. Bahan bakar bensin, Bensin 97 ya. surat panjang, CC 1300. CC-nya 1300 ini ya. Iki cocok digawe keluarga apa gawe jualan, Mas, penake? Buat keluarga juga bisa, buat lover seperti ya ngono kok lah Mas ya. Kayak jajan roti Digawe ndek pantai sama Mas iki. Wis wae Mas. Kuat ya iki munggah yo. Masuk ta. Buat jualan nasi pecel bisa ini. Oh, Ya. burine iso dibuka. Nah, bisa ini. Nah, Gimana bukae? bukanya lah gini. Nah. Waduh, luas yo. Iya luas. Iki dodolan pecel. Iya, biasanya Es pecel, teh. es teh. Jeruk anget. Kap mesinnya pundi, Mas? Wah, interiornya Mas saiki dijelasnya, Mas. Nah, interior iki standar Mas yo. Standar yo. Wis kulitan ya iki. Kulitan ya Mas. Aman lah nek nggih bayi-bayi apa nek sing Ngompol-ngompol. kancane mabukan ngono, aman ya? Mutabior sama ngene Mas. Oh iya Wong aman. sana aman. wonge lho Mas. Iki Iya. yes. Heeh. Kursi mburine madhep ngarep kabeh, Mas ya. Adep arep kabeh Mas. Sing mburi anu Mas. Hadap-hadapan ya Mas yo. Hadap-hadapan mburi dhewe hadap-hadapan ya. Berarti hadap-hadapan ya. Nah. Kok berarti nggih lover nih mburi dhewe ya hadap-hadapan ya? Oh iya masih so ispleo enak wis lagi loper ge keluarga ngene keluarga penak wis. Gak kudanan. Gak kepanasan ya. Regane piro, Mas? Regoe. Selawe nego sak lose. Oh, selawe nego sak lose. Murah iki. Murah lur. Anu Mas, jajal delok mesinnya, Mas. Oh, mesinnya kene Mas. Mesinnya garing apa? Kene Mas. Oh iya, tak mlebu rono. Wah, iki mesinnya yo. Gede Mas mesinnya Mas yo. 1300 cc ya Mas iki ya. 1300 Mas. Akine jreng, Mas. Akine jreng. Pokoknya cocok wis karek. Karek gawe tok iki berarti Mas ya. Karek gawe tok Mas. Minus-minusnya apa, Mas? Minusnya apa Mas yo? Ya wis biasa lah mobil bekas yo pemakaian lah yo kok cet-cet barang wis pemakaian lah Mas yo. Oh iya. Kemarin tahun sakmono yo ana sing yes ngono ku lah. Iya. Tahun 97. Iki audione muni ra, Mas? Audione muni. Muni, AC-ne. AC-ne Adem panas. Los Mas. Oh, gak murup. Iya, Mas. Pajero iki Mas, Iya, Pajero. panas Jero. jero. Oh iya. Oke, Mas. Rego selawe oleh libom. Yo. Masuk. Mas, engko lek enek maneh tak tumpaki maneh tak panasi tapi aja mbok-mbok koyo mang, Mas. Isin Mas, aku ya. disang tanggane, Aku kan Mas. terkenyut ta Mas. Oh iya, Mas. Sepurane, Mas yo. Oke, Salim Mas. Mas ya. Lek aku arep tuku iku ndi, Mas? Nang kene Mas. Dimas Motor. Oke. Iya, Mas, mana ya? Oke.